padange kaya rino rembulane sing awe-awe padang bulan padange kaya rino rembulane sing awe-awe ngelingake ojo turu sore rene tak critani kanggo sipo mangko sore rene tak critani kanggo sipo mangko sore sikat Mas Rudi. Padange kaya rino rembulane sing awe-awe padang bulan padange kaya rino rembulane sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore rene tak critani kanggo sipo mengko sore rene tak critani kanggo sipo mengko sore ya iya yo nyok munyok iki ngomong asik iyalah Kok ana macan barang to? Ora macan kuwi, Des. Kaya jin ngono kok ngene lho. Jini jini lho. Dumajale. Ngene, iya lah iki. Oke. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku mlebu rene setrum. Kepiye? Setrum ngono, bocah nyetrum ning ngono kuwi. Bocah ning kono nyetrum ya. Ndi to sing ndi? Wong gedut ning kono nyetrum. Oh, tak kira sing cantik kuwi. Lah aja. Ya, awak dhewe tekan ndi Mas Rut? Ning kene Rut. Siguk. Heh? Endi? Siguk. Lah ya wis, acarane napa? Acarane manten. Manten nikah. Nikah. Nikah sapa sing nikahmu? Mbak sapa Pak? Mbak Fitri wae sapa? Mbak Fitri. Mbak Mas Reza karo Mbak Fitri. Mas Reza, Mbak Fitri Jawa. Ya sak tak dongake muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal beri momongan. Amin. Lah iya pokoke sing intine pokoke enggal ndok. Apa? Ndok. Ndoke? Mesti meteng lho. Oh. Amin. Lah iya dongane sing apik-apik lek Rut. Nah ya wis. Tak dongake masyarakat kene tambah rezekine sehat selalu. Amin ya Allah. Saiki aku gumun, Bos. Kepiye? Ikete wis apik-apik, Bos. Lah, ning rupane bluduk kabeh. Urung adus apa? Ora adus pisan blas. Lah, kono ganteng ya kene merongos los. Riko adus lho. Riko adus lho. Lho wis no. Ning sampan. Lah ning sampan wis di adus kosoki malah jebule tak tiliki sabun mah sanlek. Kentir. Bersih bersinar to lho. Lah iya sanlek tir untune tok. Ngene iki. Yuk. Kata. Kosek aku jodoh sik kan piantun kene kan durung kenal terus sampean. Sampean jenenge sapa saka ngendi? Anake pira wis anak? Edian bojoe urung apa? Aku urung. Yo. Ya. Nggih nepangaken nami kula Andes, Bos. Heeh, Andes. Apa kuwi singkatan saka apa? Anak bedes. Aja. Anak bedes. Anak desa wae. Anak desa. Saka
Omahe ngendi? Warjo. Purworejo. Ada lho iki, Bu. Nggih. Iki nampa saweran lho, Bu, bar 1000 Ayo untuk aku ditompo. termasuk tuyul kok. Lah iya. Ayo. Toto, ayo. Lho piye to iki kok iso nyempret Hah? Kok iso nyempret? Iso nyempret syaratnya merongos sih. Gak iso merongos. Toto, ayo. Ayo. Rasa ngeyel. Mari mana oleh. Ya anak sapa to mlayu iki? Oh, Bu. Iso undal. Yo, sabrak. Tangane ra petentang-petenteng. Iya wis seneni lho kowe. Ayo, weleke tik pleding. Komandane anyar iki. Kaya remason. Bar pelantikan komandane soal iki. Baru komandane bar pelantikan Kok soal. kula pelantikan. Yuk, sabrak. Bismillah. Ayo. Ayo, sabrak. Bismillah. Apa? Bismillah. Iya iki apa? Ora ngerti to. Oh, ngedian. Krungu ora? Krungu ora? Lurus. Piye? Lagune apa, Lek? Ya, Katok rock ya mini ya. Indo es krim enak, sing wong dodol botak. Ora iso ngono kuwi. Ora kae jare iki lho Denny lho nek nyanyi cok ngono. Abadiye emane cecena, abadia amane tetetu, abadito. Ngono seneng. Wes saya bengi kentir. Kentir. Kentir aku payah nek kowe kentir. Iya. Kondommu arek turun wek nyong. Iya ya. Wah, Wis aja. disediani kasur wis jan gulinge ambune. Wah, lumpur lapindo. Matamu. Mambune gorengan terasi kabeh. Bakul sego goreng ngey. Wis to. Ayo Lek Rut. Oke. Dadi apa? Ayo. Rukun Islam. Ayo bro, kanca. Ah. Ayo bro, kanca. Ayo. Ya. Yo monggo. Ayo pro kanca ngawerana. Ngaweruana. Rukune Islam ya iku 5. Syahadat ururu kang siji. Bisa sira kelawan aji. Kaping pindho ning lakoni salat. Kaping telune bayar zakat. Ping papat poso ana ing wulan Ramadan. Ping 5 kaji, kaping 5 kaji lamun kuwasa. Ayo kaping pindhone ngelakoni salat. Kaping telune bayar zakat. Ping 4 poso ing bulan Ramadan. Kaping 5 haji lamun kuwasa. Rapi latihan ping pira kuwi latihan kok iso rapi kok ngono. Alah, kok pinter. Mie. Ya. Dimik. Apik. Sip, Lek. Riko Jos, Mamaruno. Aku tak nyanyi. Iya, nyanyi. Nyanyi aku. Ana request ki, Des. Apa? Tresno tanpa wales. Ora iso. Saka Mbak Mega. Endi? Galih SP channel. Engko disawer kok gelem ora kowe? Ora apa le? Eh? Kok sampean yo? Datae sampean. Ya, Aku tak sing wong loro-loro. Ya, apa lagune? Oh sempras semben sapa? Ayo. Ayo. Mas operator, Ya. Mas operator, BDG audio ini mic yang untuk peteplak ya 1 mati.
Awan. Ya. Baik, yang satu ini kita tampilkan kepada Yong. Satu tumbang hadirnya yang sakitin hati ya. Tentunya dikasih adalah Lila yang tadi sudah dihadirkan tuh buat jadi Aldoyo. Ada Lila. Ayo semoga cek kita. Bantu. Ya ayo. Oh iya. Iya. Apa? Orang. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Pek. Ya semono para didokke. Dhuwur. Ya, gimana? Main ketebak peduak. sih. Yo. Ora nyono, ora ngira. Kowe medhot talining asmara. Iwa. Ilah. Mik ketebak Mas. Tresnaku kang tulus suci. Iya. Gatel Bu. Rambok Joko malah mboblenjani. Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu. Najan napa jroning ati nanging aku ra iso ngoncati. Alhamdulillah tekan. Be. Ya ayo lanjut ke. Oh piye lagune? Apa wis ora kelingan sumpah janjimu nyomong marang aku Sinta kesana lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku. Wis nganti taun ketika nanging sliramu ora kirim marta. Barang saiki wis teko kowe malah gandeng liya-liya. Ora nyono ora ngira kowe medhot talining asmara. Tresnaku kang tulus suci rambut Joko malah goblenjani. Apa pancen Iya. kudu pisahan karo sliramu. Najan apa jroning ati nanging aku ra iso ngoncati. Lilo atiku wis lilo. Nanging aku ra kuwawa mergo atiku wis kebacut tresno. Lila atiku Iya. Najan pancen ku keloro-loro nanging aku ragu mergo atiku wis kebacut tresno. Telak bodolku sepiro
Telak bodol duit terano nanging aku ora apa mergo hatiku wis kadung lara dupak sisan Orang kasar-kasar. Ya, dirodat dulu meneh, ya. Tata sik. Ya. Apa ngene Dani? Apa iki Mas Deni? Apa? Kepriye? Ais, mumet aku. Wajib koelek tak wabungi wae. Nggon aku wis kaya rumput. Breng bau. Rumput pelfut. Lo juga lo seperti rumput. Ini seperti kebo. Ayo, dilanjut bos. Ayo. Wajib ngain lanang wadon durung ilmu. Wajib ngain lanang wadon durung ilmu. Aja liren yen durung rusak bodomu. Aja liren yen durung rusak bodomu. Wajib main lanang wadon durung ilmu. Wajib main lanang wadon durung ilmu. Aja liren yen durung rusak bodomu. Aja liren yen durung rusak bodomu. Rapi kuasale agawe wana. Rapi kuasale agawe wana. Kita mong sunat nulungi maring sembayang. Kita mong sunat nulungi maring sembayang. Nulungi maring sembayang. Rapi iku asale gawe wana. Rapi iku asale gawe wana. Kita mong sunat nulungi maring sembayang. Kita mong sunat nulungi maring sembayang. Nulungi maring sembayang. Wis, rong lagu langsung. Napa, Des? Napa? Gatel diwe kembang mau. Iki mesti rong adus saka Purworejo iki, Bang. Mesti. Apa? Kali iki mulai iki. Yo. Apik. Siapa ke sih? Ojo ending, wong iki rung bubar. Cheerleaders. Nanging lagu ning waktu sing garus tresnomu kaya aku ora tau ning atimu ora sakabeh salah kuwi ana sliramu mung sliramu kok yo ngapusi aku tresno tanpa wales Wis kerep keloro-loro atiku
Apotnya gak iso pajanjimu nanging sliramu ora tau coba ngerti hatiku kantang cara koso ngekai tresnamu sliramu dadi kembangi ati wis tau jaga rino lawan wengi ben aja kalae mangsa ngelomki tresnaku iki sakuwate daya anggonku ngrukepi nanging lagune aku sing karo tresnamu kaya aku ora tau ning atimu mong sliramu kok yo ngapusi aku wis wancine makatake tresno lahir batin aku wis lila timang lara iki saya katawa-tawa timbang lara malah rusake raga nanging lagune waktu sing garus tresnomu kaya aku ora tau ning atimu ora sakabeh salah kuwi ana sliramu ning sliramu malah ngapusi aku yen wancine lagi tresno lahir batin aku kudu ilang timbang lara iki saya katawa-tawa timbang lara malah rusake raga timbang lara malah rusak ing raga iya wis requestane kok garek ditunggu transferane kok Ah. Oke kok di nang omah kok dibuka oke. apa loro 10.000 lagi tuku cilok po kae ditambahi kae kok salto wi nek kuwi urusane salto yo yang lain yo joget apa meneh Iki kok kemah ming kukar-kukur wae to iki. iya kok gatelen nopo to urung adus kok tak dusi kok Wis kramas loro iki mau. Mafailatun oke yo formasi Mafailatul Assalamun alaika laika ya minal anbiya ilahi Mafailaton Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi Mafailatun Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi Mafailatul Assalamun alaika laika ya minal anbiya ilahi Mafailaton Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi Mafailatun
Apa kowe ana Ojo. diangmu? Pokoke jojotaan. Wais. Ya Irfani ronce-ronce kembang wangine mupiar-mupiar gumilang aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce-ronce kembang kembange mupiar-mupiar gemilang ojo kena menga-mengo ora kena sembayang. Monggo tindak ingkang sekica uripira ing alam donya kowe kuwi ora kena semoyo. Ya Irfani ronce-ronce kembang wangine mupiar-mupiar gumilang aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Ya Evandi runci-runci kembang wangine mubiar-mubiar gumilang aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Monggo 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 langkah ingkang sakeca urip sira ing alam donya ora suwe amung sedelong. Des haus. Asik. Wah. Ya jejermu lho sing kok dukun lho kuwi. Kuwi mburimu. Kuwi. Ojo. Kaget Des. Mas Deni kaget iki Deni iki. Mesti kagetan biyen ra digrobyak kek lah itu. Wah. Den wis Den. Kuwi kek ora. Apa mlebune arep apa? Berarti maune wis. Genduk dina santri lulusan pondok isih perawan durung tau ketemu tak rewangi sarungan gawe sangka assalamualaikum lakokno bapak nemrira Tak rewangi ngempet orang ngerokok maca sopan ben koyo nang pondok elah dalah suwang kulali mlotro jare bapake Hop. aku koyo santri peko ora gelem mlebu nek lagune kuwi. Apa to, Des? Alah. Tumajane. Wis to. Apa arep lagune malah? Yo kalah monggo sik iki ge mlebu monol aja kalah. Sik, monggo diwehi.
Sarinande Putri Suri pujaan sang Dewi tiap hari sang Dewi menari diringi lagu Sarinande. Tara arane wayang sing lakoke arane dalang limang sasi kaya wong ilang jebule ra ono sing nyawang. Esok kaya wong gemblung sore-sore dolanan long bumbung ati iki rasane wis kembung wani nyawang ora wani nambung. Sikro ngayodya ngayai karya pakarya ning pojo tumagot setya dan setali wandya manunggal setya dambya dina asri swarane gemuruh samya rebut ngarsa estu bandha rawana sanyata kejuru-juru malai garwa. Sikro ngayotnya angayai karya pakarya ning praja kumagot setya jancot tali wanda manunggal setya dambya sina asri swarane gemuruh samya rebut ngarsa ngestu pandha rawana sanyata kejuru-juru kaya ikarnya. Sikro ngayodya angayai karya
pakaryan ing praja tumagot setya kancut tali wanda manunggal setya tambya tina asri swarane gumurung samya rebut ngarsa estu pandha rawuh sanyata kajuru-juru ngayahi karya pakaryan ing praja tumagot setya kanca tali wanda manunggal setya tambya sinasri swarane gumurung samya rebut karsa estu pandha rawana sanyata kajuru-juru ngayahi karya Burung lulus. Pasang lampahing para wadya iya ya nyoh iki iya padha pamitan Pak Monol sampun Pak nggih nyuwun pangapunten bilhaule atur kula mboten pinak ning atine panjenengan lan ugi kelakuane kula sing kethek nyuwun pangapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan juga nanti masih ada berikutnya bagi para penonton semuanya matur sembah nuwun yang telah hadir di sini. Pokoknya semoga dilanjut dengan banyak. Yuk. Pripun? Kae dipanggil ro Mbak Pia lho. Yo. Yo. Aku nek ora duwe mripate melek. Oke. Nggih, menika wau sampun kabeh arsa. Guyon waton mondolan saking Nyuwuk Putra Kawedar. Mbok menawi wonten kelepatan saking sedaya Pak Monol estu saking Nyuwuk Putra Kawedar nyuwun agung ing pangapunten. Alhamdulillah iki amplope iki mesuhane iki. Amplop gedhe iki kudune. Ndi meneh ana ora? Ya iki
Ora apa-apa wis, ngono kuwi ora apa-apa. Wis gawa sik. Moh gawa sik. Kowe engko le setor nang omahku. Ora ya rasa bali bareng aku kowe. Tak gabur kowe. Oke, ini nasi goreng pokoknya iki.